Sore-sore dijak bapakne tuku bensin karo diiming-imingi engko sisan jajan. Oke gas, lah iki wis adus, lah kok tiba-tiba anake malah turu sing siji malah ora gelem melu, malah pilih ndelok TV. Ya wis iki malah wong loro, aku karo bapakne gas metu dhewe, me time, quality time. Padahal gue arep tuku bensin. Nah, ngene iki guys, suasanane ning bensin cawas ki rame nih. Bar tuku bensin terus mampir neng Ayu swalayan cawas ya guys. Aku juarang pol neng swalayan kene iki guys. Niat hati ya mengarep jajan ngono, ndelok-ndelok sik menawa ono sing cocok apa ya dicipuk angger regane murah ngono lho guys. Padahal kapan kae bar blonjo bulanan entek pirang-pirang atus, lah kok iki yo njipuk iki meneh. Ning ya ora apa-apa, soalnya iki wingi urung tuku pas ngepasi neng bakule entek. Lagi milih-milih jajan barang tinggal oleh anake engko ndak nesu nek ra dijajakne ngono lho guys. Jajane sithik wae sing penting ditukokke ngono lah wis seneng. Soale nek bocah-bocah melu malah engko do ngamuki jajanan malah dadi tekor engko dompetku. Lah mosok to guys angger cah loro melu kabeh ki engko wis do njipuk keranjang dewe-dewe terus njikuki jajanan dewe-dewe, milih dewe-dewe terus dilebokne ning keranjange dewe-dewe. Hayo aku guys, wis penting iki wis tak tumbaske langsung gas dibayar neng kasir yo guys yo. Setelah dicenat-cenit iki enteke kabeh iki mau yo 100.000 raene lah jujur sithik. Ya wis ra apa-apa lah. Bar kok Ayu iki rencananya arep jajan guys, tapi bingung arep jajan apa. Ya wis akhirnya jajan cilok wae.